grup apa ora iso. Moga-moga ndang meteng. Amin. Ndang duwe anak. Amin ya rabbal alamin. Amin. Nggih. Melampah. Ayo, monggo. Boten. Ben duwe anak boyo. Kaya suwon ya. Ya padha-padha. Omong nek sapa kang ngono ben ngendoke apa sapa. Iya. Jane aku malah mesakne setune nek entuk kowe iki, Mas. Mandek. Kaya. Iya, ora apa-apa setu ayu kok. Mugianto berkah. Oh,
Gianto. Nawang tatan boseni. Tapi enaknya kita sambil jalan. Nyawang wong ayu ang lengemangan. Sota idalan ibaratnya lakonane angger ngidul aku oleh nyawa wong ayu lambine apa alon yen mati aku wis kurup hangger tresna kumbo tompo iki mau bengi mesti bar nggo remi catetan ji aji mau bengi nggo remi catetan iki. Lah panggung tulisan ongkot tok iki. Iki nomor kamar lho, Mas. Oh, nomor kamar. Iya. Aku biyen ning kene iki lho. Slawi. Oh, ning kene kae. Oh, layah. Bar kuwi terus aborsi kok. Eh. Lho, gosip kan selera gue Mas aborsi kok. Oh, udah. Ya, monggo, monggo. Sering
sinebut pa lawan putri Sri Uning Mustika Topan Putra Kanjeng Sura tanurung Sri Uning Kukut Tati kusumaning bangsa Lansa boyo pati
rembulane sumunar dadari jangan kayak rambut baru ya mas yeah. Ngencek ya apa? Ngencek tuh miring oh miring tak mikir ngencek ngencek ini jagong ini ngencek oh becet oh, lihat asuk ngoconya oh. Nah ini ngadek kok oh alah rambutnya biasanya ngadek orang jamu gaya baru mbak biasanya dok bebek tau yeah. Mau dok tetap no. Ya Allah dok ngadek lintang-lintang anggap pergi tawang pating kale biar cah yani ini bajunya juga baru ya mbak tapi aku sok reti tinggu sinoman kae mas iki ne heeh ngenyek gak apa-apa wanci ratri was larut suara sumripit ngidi soyong gegerit mana mereka asmoro deku sumo bilangan congolan kali mugi welas mring jenengan mawon. Dereng mas. Larane.
sedaya kemawon ngantrak nuju kuntur matur sembah menunggah karonipun ingkang lamung kugati amun dereng nuju kuntur mugi tansah pinayungan tebih saking